anzalnahu fi lailatul qadar. Kok saya tok gun? Jero ngapal ya, Pak Mugi? Urung, Mas. Iki lagi apa saayat? Engko sore terakhir lho, Gun. Ben engko iso melu takbiran. Tapi yo wis alhamdulillah, Gun. Sing paling penting ki ayat per ayat, saitik-itik lho. Pinang dipahami, Gun. Soal iki wis dadi adat istiadate ning desa iki. Bocah sabaran iki kudu wis apal mbek surat iki mau. Tapi sayangnya yo waktumu ming saitik lho, Gun. Dadi ki jam per jame kudu ndang mbok manfaatne. Kanggo ngapal nih bab iki. Mergane iku ki wis adat lan syarat ben iso melu takbiran. Iya, Mas. Mengko sore insyaallah aku mau ning daleme Pak Kiai. Iya, Gun. Engko jelali lo ya. Dileng-eling goleke barang-barang sing dienggo kanggo engko lo ya. Dari iki aku mulai kerja-kerja, Mas. Oh iya, Pak Kiai demang kegagalan tak subuhan ya, Mas. Pak Kiai paling cek gerah, Gun. Bisa nitip ya, Gun. Iki engko paringno dinar. Wis, aku bisa ndang balik aku. Nggih, Mas. Ya wis tak mulih sik ya, Mas. Hati ya. Nah, kono kuwi lho, Dok. Gat, ora mungkin iki lho. Nah. Makane to, Dek, kramasan bener akeh tumo ning ngene iki. Iya, Sri, engko aja sampe lali lho, Dok. Syarat slametan karo panganan adimu disiapne. Dek mau satu kone ndok sekilo to. Gak amplope bareng aja sampe lali lho. Lah saiki adimu ning ndi? Nggih, Dek, adik mau sing golek pring kanggo malam takbiranku bengi. Lah, dadi urung apa surate lho, Dek. Terus piye? Diwarai to, engko ben iso melu takbirane. Ya wis, tenan nyang mae Pak Yai kono, engko ben ndang iso ngapalne. Nggih, Dek, engko tak omongne adik. Lah mau Pak Kiai pas suban kok gak nang masjid ya? Iya, Dek mau pas aku blonjo nang repo mae Pak Kiai wong ya ora ketok blas lho. Ya wis ora apa-apa. Sing penting adimu diwari tenanan. Soale syarate melu takbiran kudu ngapalne surate lho. Yu wis ya mene kok ya ora nang kasare masjid ya Yu. Lah iya ya Yu, wong ya mene kok ya ora nang woro-woro ya. Sing sabar to Yu, jalan buka, sinten dhisik ngono lho. Mau anake Pak Surip ngomong, nek RT 9 kuwi anak listrike sing mati. Iya jarene, iku bar dhuwur woro-woro. Dinem, lha koncone awake nek par mikene ndi kok ora rene? Apa wonge sampah to Yu? Aku yo ora ero to Yu, krungu-krungu RT 9 enek kecepatan. Ketoke padha nglayat to. Dek wis jam dirampungne kuwi garapane, aja elek-elekan wae arep bodo barang kok Yu. Pok-pok di mana loro mana telu mana papat mana limo. Mas, engko seneng masjid ra? Sido, tapi aku ora ngapal surate. Lah, ora ngapal. Ya engko tak panen ngomahe Pak Kiai. Iki sore, ayo mulai aku ngene Pak Kiai. Wis nah, ayo. Innana tum birhuman istaba'adu tawba qad ya rahman Bilwaydi fabashirhu bimadakratin In tajam suyam bagin naga antut aytan kumaro Walalaylu sabikun naga Lakunu bibaladiyat sasus Mugi-mugi amale Pak Kiai ditampi Gusti Allah. Amin. Thank you.
Nyuwun sewu nggih Bu, niki sedane Mbah Kyai jam pinten? Dek mau Sri, sing nemokake iku Mas Aji pas turu. Walah nggih Bu, mugi-mugi sedaya kalepatanipun saged ditampi. Amin, amin ya robbal alamin. Bun wis rong. Wis salin, Mbak. Bun wis rong. Kok suwi men ta? Wis sido melu apa ora, soalnya Mbak wis dineni dolan nang masjid, rame nak yoen karo wong-wong. Ora, Mbak. Aku rame lu takbiran, soalnya aku rong apa surate. Yowis nek no, jahe ini aku enak mati lampu, ini harus tak cepat nih nang kono. Aku repna dewe ya, Mbak tak budal sih. Nggih Mbak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil ham. Sarehne ing wekdal punika kaadaanipun kados mekaten. Menika menawi takbiran keliling menika dipun gantos takbiran wonten ing masjid mriki, kinten-kinten para sederek sedaya menika setuju napa mboten? Setuju. Setuju, Pak. Nggih, setuju. Alhamdulillah menawi menika setuju, menika para adik-adik ing wekdal menika mengke takbiran langsung wonten ing masjid mriki nggih. Nggih. Kar semanten saking kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd.